Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irbinah bishawal terusilah sana khawasilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tawi maqalah atasiatu kang kaping songo wal arbauna lan petang puluh iku an ba'dil hukama isakin sengai piro-piro ahli hikmah rupane man utawi sapane wong iku arofa waruh sopaman Allah ing Gusti Allah lam yakun mongko ora ana iku lahu kedue man ma'al khalqi sartane makhluk apa lazatun rasa enak lianahu krono teman setuhune man iku lam yuhibba ora demen sopaman wirullahi ing liyane Gusti Allah Ta'ala paman utawi sapane wong iku arofa waruh sopaman ad dunya ing dunya dianaha kelawan teman seduhure dunya iku faniyatun kang sirno lam yakun mongko ora ono iku lahu ketiman fiha ing dalam dunya apa rubatun demen bal ikhtaro balik milih sopaman ad daro ing desa panggonan albagiyata kang langgeng wa amilalan ngamal sopaman laha krono darul bahagia wa man utawi sapane wong iku arofa waruh sopaman adilallahi ing sifat adili Gusti Allah Ta'ala lam yatakot dan mongko ora ora dadi dingini ilaihi maring man sopo alhusoma upiro-piro musuh ailam yukbiru tegese ora ngadepi sopa husoma ilaihi maring man dianahu krono teman setuhune man iku kotaroka teman-teman tinggal sopa man tinggal al husumata ing poro padu kamakola koyo oleh dahu sopa al hasan radhiyallahu anhu Hasan Basri man utai sapane wong iku arofa waro sopa man Allah ing Gusti Allah ahabba mongko demen sopo man hu ing Gusti Allah waman utawi sapane wong iku arofa waro sopo man adunya ing dunyo kariha mongko sengit sopo man ha ing dunyo terus ini makolah ingkang nomor 89 dipundhawuhaken saking ba'dul hukamat setengah ahli hikmah dawuhaken man arafallah lam yakun lahu ma'al khalqi lazatun dawuhaken sapa wonge sing paham kalian Gusti Allah paham kalian sifat-sifatipun Gusti Allah lam yakun lahu ma'al khalqi lazatun tiyang iku boten bakal iso ngrasane enak awer karo wong liya lam yakun lahu ma'al khalqi lazatun mergane gali annahu lam yuhibba ghairallahi mergane tiyang kok kadung seneng teng Gusti Allah niki mboten kok bakal terus mudah sudo senenge mboten sing enek malah tambah terus waman arafa dunya bi annaha faniyatun terus tiyang kok paham kalian dunya mboten kok ngerti tapi paham kalian jenenge dunya
bi annaha faniyatun sing jenenge dunya niku bakal ilang, bakal entek, bakal rusak. Lam yakun lahu fiha rubbatun. Nggih, boten bakal dianggepun duweni rasa seneng sing kenemenen kalian jenenge dunya. Bal ikhtaro ad-daru al-baqiyah tani. Tapi pinter-pintere nopo tiyang niku milih panggonan, milih perkara ingkang boten bakal entek, boten bakal ilang, boten bakal rusak. Nggih niku akhir. Ayo. Tetes tiyang zuhud ingkang riyin kedhaken tiyang zuhud niku boten kok terus tiyang ingkang boten seneng napa-napa boten. Tapi senenge niki malah luweh-luweh. Senenge teng perkara ingkang luweh. Kulo panjenengan paling disenengi kalian urusan dunia, tapi tiang ingkang zuhud niki senengi malah teng akhirat, seneng dia perkara ingkang langgeng, gak bakal entek, gak bakal hilang, juga bakal rusak. Yo panggah seneng jenenge wong zuhud niku duwe seneng, tapi senenge nek perkara ingkang luweh manfaati, luweh manfaat mergone paham niku wae. Al-Baqiya. Wa man arafa adlallahi ta'ala lam yataqaddam ilaihi al-khusuma. Nah, dewi iki kan sampun dipun dawuhaken dados tiyang nek pengen mahabbah niku kudu napa iki? Kudu piye awake niku pantes disenengi kalian Gusti? Gusti Allah, mboten kok kula panjenengan seneng mboten, tapi piye awake kula panjenengan niki dipun anggap pantes disenengi kalian Gusti? Gusti Allah. Nggih menika carane nggih dewi niku ingkang innallaha yuhibbul muttaqin, terus anut teng tindak lampahipun Kanjeng Nabi, sunah-sunahipun Kanjeng Nabi. Nah, tapi teng mriki enten malih, mboten kok tiyang nglakoni taat mawon, mboten kok tiyang anut tindak lampahi sunahipun Kanjeng Nabi mawon, tapi enek neh. Nggih menika kudu paham, kudu ngerti, kudu tubahan. Salat tok, poso tok, ngibadah tok, tapi mboten paham kalian sifat-sifat dipun Gusti Allah nggih. Mboten bakal duwe dijenengi rasa mahabbah. Tapi di samping nglakoni ketaatan, tiyang kudu kudu arafallah nggih. Paham kalian Gusti Allah, paham kalian sifat-sifatipun Gusti Allah. Waman arafatnya. Waman arafa adlallahi ta'ala, terus sapa wonge sing paham kalian sifat adili Gusti Allah, lam yataqaddam ilaihi husama. Terus jenenge musuh niki mboten bakal nyedek. Musuh mboten bakal nyedek. Lah kok ngoten kok saged nggih? Mergane li'annahu qattaraka al-husuma. Mergane tiyang kok paham kalian sifat adili Gusti Allah, niki mboten bakal wani jenenge nyatru wong, jenenge musuhi wong li wong liya. Pun dawuhaken kalian asbinipun Ahmad bin Asim dawe, man kana billahi a'rafa kana lahu ahwafa. Tiyang kok luweh makrifat, luweh paham kalian Gusti Allah, kalian sifat-sifat Gusti Allah, wis mesti tiyang niku luweh wedi kalian Gusti Gusti Allah. Kali paham nek annal jaza min jinsil amal, paham nek walesan niku tergantung kalian amale kula panjenengan. Mbuh sae mboten wonten sae anggoten. Dawaken kalian Kanjeng Nabi, mandoro darallahu bi. Tiyang kok gawe mandorot nek wong liya bakal dipun wales, tiyang niku diparingi mandorot kalian Gusti, kalian Gusti Allah. Man syaqo syaqallahu alaih, tiyang kok ngangel-ngangel urusane wong liya bakal diwales, diangel-angel urusane kalian Gusti, kalian Gusti Allah. Jadi, terus tiyang paham uyo, lek aku ngangel wong liya bakal diwales, diangel-angel karo Gusti Gusti Allah. Nek elek karo wong iki dibales elek kalian Gusti
Gue niku walesane lewat wong liya utawa langsung saking Gusti Gusti Allah. Mbuh teng donya utawa teng akhir. Nek apik ya walesane apik, mbuh diwales apik karo wong liya, mbuh diwales langsung kalian Gusti Allah teng donya utawa besok teng akhir. Nah, nanti yang kudu paham niki, nek paham ngeten niki diiling terus nggih pun. Mboten bakal wani dianggo nglakoni jenenge perkara perkara elek. Sing enek nek tiyang ilinge teniki malah dorong tiyang niku nglakoni perkara ingkang sae. Makane mudhaken man arofa adillahi taala lam yataqaddam ilaihi husoma. Jenenge musuh gak bakal maju. Ki mergane tiyang niku mboten napa ninggalne jenenge permusuhan, jenenge satru, jenenge ini ku poro padu. Nek temen iki maknane poro padu. Tapi nggih musuhan, menawa musuhan kali wong. Iki sedoyo mau terus ini ku aljaza iki sedoyo terus nggih kadang niku ingkang dadekne tiyang lali nggih goro-gorone mboten goro-goro. Walesane kalian Gusti Allah boten langsung diparingaken teng alam dunia. Langsung nek wektune kuwi semisal kan boten. Nah kadang niku ndadekne tiyang niku malah ngentengne, malah lali, marah wani-wani dan itu. Padahal sing dimaksud al jaza min jinsil amal jenenge walesan niku tergantung amal iku panjenengan niki enek kalane teng dunia utawa teng akhir. Akhir buat lo tentunya ya besok tengah akhir maksudnya ngoten maksudnya kadang uang lakon ya naik terus mana kayak nyapu sehat-sehat aja bu sehat-sehat aja ya. Kama kola dikoyok ingkang dipundhawuhaken kalian asmine Hasan Basri dipundhawuhaken man arafallah ahabbah tiyang kok ngerti paham kalian Gusti Allah niki bakal seneng bakal seneng wa man arafad dunya kariha terus tiyang kok paham kalian jenenge dunya ke otomatis tiyang niku boten seneng temen-temen ya boten. Dan terus jenenge marifat niku napa paling penak niku dawuh Abu Yazid Al-Bustami dawuh hasbuka minal ma'rifah an ta'rifa annahu yaraka. Terus pun cukup tiang niku diarani marifat nek kapane tiang niku paham percaya nek tingkah lakune omongane napa kemawon iki diperhatiaken kalian Gusti pun niku dianggap yang engkang mari marifat. Mboten kok ngerti tok paham tok tapi nggih kudu enek imane, percaya. Nek mboten percaya mboten iman bisa mawon. Ngerti tok tapi mboten di terus percaya tur nggih kudu iman nek kabeh tingkah lakune niki dipun awasi kalian Gusti. Gusti Allah. Niki ge sami kan dek wingi sami padhaken nggih tiyang kok pun sampun saged diparingi nikmat jenenge mahabbah seneng karo Gusti Allah niku bakal percaya luweh percaya karo omongane kekasih wong sing disenengi luweh seneng awar karo wong sing disenengi luweh dikene lilone wong sing disenengi makane itu mergi dipundhawuhaken lam yakun lahu ma'al khalqi lazzatun kan wonten gak enek rasa enak nek kapane tiyang niku awur wong li nek kadung tiyang iso mahabbah mergane iki dikene awur karo kekasih iki kaya kula panjenengan iki seneng karo wong pake rapi lah omongan iki nggih masa ibu. Ini kan dolan angel paling awal lari gitu. Awal kau cari dulu mulai dulu. Dengan tadi gue loh. Terus nek tiang kadung seneng gini gue. Luwe seneng awal wong sing disen. Daripada awal
koncone ngoben ae utawa wong liya kuwi kudu dilum mulih. Kowe kala lan dewe sapa Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Fama hiya mongko ora ana utawi dunya iku illa jifatun angin batang mustahilatun kang ngaling warna. Alaiha iku ing atase jifah ka kilabun utawi piro-piro kilab asu kirin. Hamuhum kang utawi sejone kilab iku istizabuha narik jifah. Fa'in tajtanik mongko lamun ngedoi sopo siroha ing dunya kunta mongko na sopo siro iku silman gawe rukun di ahli hamari ahli dunya. Wa in tastazib lan lamun narik sopo siroha ing dunya na zaat mongko melawani ka ing siro opo kila buha piro piro kiri e dunya uto jifah. Nah Imam Syafi'i niki nate dawuh niki gini apa gini sangar dewi ini sangar terus dewi ngeten fama hiya illa jifatun mustahilatun jenenge dunya niku pemedi ibaratne kaya batang ingkang sampun bosok, batang ingkang sampun bosok wis ngaling werna pun bosok. Alaiha kilabun hamuhunna istizabuha, sing nek kiwa tengene batang, kiwa tengene enten kiri sing pengen mangan batang ni batang ini. Apa tadi ibaratnya kok Imam Ghazali karo Imam Syafi'i. Fa in tastanibha kunta silman li ahli, nek seumpama awakmu ngedoi jenenge batang niku awakmu yo gak bakal dicakon jenenge kiri. Wa in tastanibha naza'at ka kilabura, nek batangnya mau jupuk ya wis bakal dicakot di karo jenenge iki kiri dari di ibarat nih kayak kaya ngoten niku karo kenapa asmini Imam Syafi'i. Nah niku disami kalian napa asmini Imam Ghazali niki nate dawuh ad-dunya jifatun tumbihot piti bin watu wiyat bizi nanti dengan Ghazali jenenge dunya niki diibarat nih kaya batang ingkang nopo nggih batang ingkang digawe lenga wangi dibungkus kalian bungkus ingkang api ambu wangi bungkus api. Ini maksudnya niku ngeten. Maksudnya kula panjenengan kadang apa senenge nemen karo jenenge itu dunya sampai lali nek jenenge dunya niku bakal rusak, bakal ilang, ya bakal apa sirno. Dan itu maksudnya ngoten maksudnya niku. Nek ibaratne kaya jenenge badan niku. Wal makolatu tawi makola al-khomsuna kang kaping 50 ikuan abil faidi saking abil fat rupane zindun al-misri wa ismulu utawi asmore zindun iku sauban ibnu ibrahimah wa kiralan ten usapake opo al-faidu ibnu ibrahimah wa buku utawi popone zinnun iku kana ono sapa buku iku nubian bangsa nubi wa wa utawi zinnun iku auhadu wakti luweh ngijenine ing dalem wektune zinnun apane ilman ilmune wa waro'an lan wiro'ini wa halan lan hale wa adaban lan toto kromoni wa kana lan ono sopo zindun iku rojulan wong lanang nahifan kangkuru tak lukan nungkepi lu ing
zindun apa khumratun abang laisa warana sapa zindun iku bi abyadul lihyati kang putih jenggote tuwu fiase to sapa zindun sanata khumsin ing dalem taun 5 wa arba'ina lan 40 wa mi'ataini lan 200. Terus ini makalah ingkang nomor pinten 50 gitu pun dawuhaken saking asmini Zinnun al-Misri. Nah, Zinnun al-Misri niki jeneng asline enten ingkang dawuhaken Sauban bin Ibrahim. Enten ngian ingkang dawuhaken Al-Faid ibnu Ibrahim. Al-Faid bin Ibrahim. Wa abu kana nubian sebabae niki saking suku jenenge Nubi. Nubi niku mboten salah teng Mesir Nubian. Wa huwa auhad waqti ilman wa waraan wa halan wa adaban. Terus jenenge Zinnun niki siji-sijine tiyang nek wektu niku ingkang paling alim, ingkang paling wiroi, ingkang paling sae tingkah lakune, ingkang paling sae tata krama. Pas mongso niku ingkang paling alim, paling wiroi, ingkang paling sae tata krama niku Zinnun al-Misri. Wa kana rajulan nahifan. Terus kiabae niki disifati digambar ni kuru wongi. Wongi kuru taklu hukum rotun kulite niki warnane rotu abang. Rotu abang. Laisa bi abiyadul lihyati. Terus kiabae niki gak ada jenggot tapi jenggotnya buatan putih. Sedone tahun 245. Nah, jenenge Zinnun niki lahir tahun 179. Berarti sedo umur 76. Tak senom. Dia wong sepuh. Oh, sedane umur 76. Nah, enten cerita niku saking Zinnun al-Misri. Terus jenenge Zinnun niki. Jenenge Zinnun. Niki senengane bahas mahabbah. Senengane bahas mahabbah. Sampai enten salah setunggal ulama niku crito ngeten. Hadartu majlis Zinnun fi faladi Misr. Aku tahu hadir nek majlise Zinnun al-Misri. Pas iku nek lapangan. Nggone nek lapangan. Terus pengajian nang lapangan ngeten. Pengajian nang lapangan. Fahasibtu man hadoro fakana iddatuhum sab'ina alfan. Terus tak hitung-hitung, tak kira-kira wong sing ngoro melu pengajiane niki kabeh 70,000. 70,000. Diajen tiyang ingkang paling alim nek zaman iku nggih jenenge nggih. Sedoyo ulama, sedoyo tiyang alim, ahli fikih, ahli hadis, sedoyo niku ngajine gitu teng dinten. Sampai gini ku damel pengajian isine nek lapangan wong 70,000. 70,000. Fatakalam ma fi mahabbatillah. Nah, senengane dina niki ingkang dipun bahas nggih menika mahabbah dengan sane Gusti Gusti Allah. Wa ma yata'allaqu bil muhibbin wa sifatih. Terus bahas piye tiang niku kersane saged mahabbah, piye tondo-tondone tiang niku disenengi kalian Gusti Allah, tondo-tondone sing tiang niku seneng kalian Gusti Gusti Allah. Nah, pas niku lalah ingkang dibahas nggih masalah mahabbah. Famata fi majlisihi ahada asara nafsan. Sakal teng mriku ingkang sedo enten 11. Ngrungokne ceramahe di sing sedo enek suwe 11. Wa ma jannas bil sor bis soroh wal buka. Terus wong-wong gemuruh enek sing bengo-bengo, enek sing nangis, enek sing wong 70 tumben. Wa qa'a ilal ardi khalqun katsirun mausiyan alai. Kathah sanget ingkang semaput. Kata sangat enggan semangku. Walam yafi kuzalikan nahar.
Fana jahu batu muridih, terus bahas mahabbah. Akhirnya enten salah setunggal muridih niki ngomongi, wani ngomong, ngomongi. Ya Syekh Zinun, sampeyan niku ngobong atine wong-wong guru-guru bahas mahabbah tengersane Gusti. Makanya sampai enten sing ninggal niku kabeh suwah. Iku critane Zinun al Khamisri. Pengajian nih kan hadir pitung ulah ya pitung ulah ya Korean dan speaker orang buatan nih kulu kau ifin utai saben-saben wong kang wedi min syai'in saking suwici-wici ku hari pun kang lumayu min hu saking syek ayu faman dikese mongko utai sabane wong iku khofa wedi sopoh man min azabin nari saking sikson rokok amilan mongko nglakoni sapa man amalan ing amal yuk itu kang ngedohake apa amalan hu ing man minha saking nar dipun dawuhaken kullu khaifin tiyang kok ma'rifat berarti tiyang niku wedi kalian Gusti Allah. Nah tiyang ingkang wedi kalian Gusti Allah niki nggih otomatis tiyang niku bakal napa nglakoni amal ingkang sakit nyelamet nih tiangnya saking neraka nih Gusti Gusti Allah yang wedi karo nopo kemawon ini mesti ngedoh hari pun minggu terus tiang kok wedi kalian rokok nggih kudune mesti nih tiang niku ngedohi amalan-amalan ingkang dadek nih tiang niku mlebet teng neraka. Wakulo rogibin utai saben-saben wong kang demen fisaiin ing dalam suwici-wici kutolibun kang nyuprih lahu maring saiin ai faman tegese mongko utai sabane wong iku rogiba demen sopoman fil jannat ing dalam suwargo amilan mongko ngelakoni sopoman amalan ing amal yukur ribu kang markage opo amalan hu ing man ilaiha maring jannah. Terus wali ane sopo ae sing seneng karo perkara utawa wong utawa napa kemawon niki mesti nyedek. Mestinya nyedek wong seneng karo wong liya mesti nyedek. Mestinya nyedek wong seneng karo barang digoleki. Nggih, jenenge seneng kesam tiyang kok seneng kalian utawa ngaku seneng kalian jenenge swarga pengene mlebet swarga nggih. Mesti nih kudu nih tiang niku ngelakoni amal ingkang dadi nih tiang niku mlebet teng swarga nih Gusti. Wa kullu anisin utai saben-saben wong kang aring bilahi kelawan Gusti Allah iku mustauhisun wong kang iku mustauhisun wong kang gersah bil khalqi kelawan makhluk wa fi nuskotin lan iku ing dalam suci tulodoh mustauhisun utawi lafad mustauhisun iku mustauhisun wong kang gresah nafsihi saking awak dhewene anis anis terus ya tiyang ingkang cedhek ingkang pun ngrasa ayem kalian Gusti Allah niki nggih kudune mestine tiyang niku gresah boten betah nek suwi-suwi awer karo wong li wong yo sami kalian wong seneng niku lho gak betah suwi-suwi awer karo wong sing gak disenengi sami mawon. Wal makolatu al hadiyatu wal khamsuna wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.